yuk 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 yuk. Ah. Hae. Ya. Hae. Awas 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 awas. Yuk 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 yuk. Iya. Roberta, wes sabatos yoga, jaman karya angan-angan, karya ning praja, werita Taraharja. Yuk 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 yuk. Awas, awas, awas. Wah, wes mau betul. Wes sabatos yoga, jaman karya angan-angan, karya ning praja, werita Taraharja. Ah, kita, Awas, hati-hati, hati-hati. Ya, ya, ya. Cara bakar manis selera jarum, tapi jarum wong manis selera sutra. Saya bakar wong manis sebarang satu. Saya bakar wong manis sebarang satu, tapi jarum wong manis. Iya, iya. Himbauan untuk para anggota harap penjagaan untuk yang ketat karena yang keras. Sekali lagi himbauan kepada anggota yang menjaga pagar harus waspada. Suwe pisan sampai saiki katamu lah aku bagus aku timen mari kangen waton sliramu somanding weh kok iso Yun melu rono ki lho yuk iya bisa terang kamu tansah mikirake sliramu wis suwe pisan sampai saiki katamu lagi wong bagus nyeda aku timen mari kangen waton sliramu somanding dia mau bengi terus mau tangan mati tanpa turu hatiku tansah pisean hatiku ilang kebersamaan putri larat
Ning sisih kidul tanah Jawa dumunung ana segara kang nyata gedhe ombake ayo yo gulung ora gedhe saben waya kang nata jalma kang nyata wani setrono kreta kecana dadi sisi ate pasur ya dewa ra ono gunane katon semotar kabeh nang samake ra anggere to bisa mate ake ning sisih kidul tanah Jawa dumunung ana segara kang nyata gedhe ombake gulung gumulung ora kedat saben waya kang nata jalma kang nyata wani sembrono kreta kecana dadi titihane apa lagi cewek ra ana gunane katon semotar kabeh semati ra angger netrok bisa mate ake kuwi dadi ora oh tak kira dadi tiwas Junedi takon mudhun Mas ayo kayak tepuk iya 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 nah eneng ati konku goleki senajan apa sabarati mong nuruti marepi ngati bareng saiki katamu aku beteko aku Tiwi setesin nadel hatiku iki tanggo dhewe ra apa waktu metes nolosi wong salahan ibu yen pancene wis ra tresno mbok ya kandha sing prasaja aku ora bakal gedeli iki mau tinggal dadi anake cilik ana sing ngopeni apa ora iki ana oh aman aman anak ya. Hah? Oh aman. Marake iki mangkat mbek anake. Kaya ngene lelakonku. Biyen apa ketemu. Ayana pancen ditinggal lagi. Kami galau ati salawase. Goleki
ajar. Padang sego rasik jebule dadi. Yo, kok se. Ye, modho ye. Iki lho. Wong Padang sego rasik jebule dadi. Oh alah. Mula leh Padang kok dipuluki kaya ngono. Sapa ki? Kendang. Yuk. Ya. Mbah Minto demung. Nganu bonang Mbah. Sik sabar. Yo, Marcel. Gak cor. Piye? Kose. Marcel. Mundur. Aku dolan karo kanca nonton reyang turaga karya bakti. Reyake enem cacahe ditabuhi kadang lagati. Patule lan teteme salahe guyokake. Reyake klabine akeh le joget tangan depablang. Iya, awas. Yo, kuwi. Rojaane nangka kurang lagi tambahi gula. Kaya ngene wong nandang tresno rino beki ketok ning mata. Rojaane degan kurang manis tambahi madu. Jarine ngakune bujang jebule anake telu. Kata ireng klanti ireng nyanging arit menek klopo. Aku seneng kowe ya seneng ora duwe duwit ora dadi napa. Iya. Mundur mat metu. Ya. Ita itu penyanyi Jakarta, Ita itu penyanyi Semarang. Cinta itu bukanlah harta, cinta itu kesayangan. Aman-aman neng Surabaya, grimis-grimis jonggrut Jatimur. Jare kowe keton rapi rondo, saiki prawan regane mudhun. Iya.
esok kapan katakan jejer lan wong gagung umpamane rotan kodho tanpa prahu sasaja deka patri tidak syariat moro eh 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 aja tonggo dhewe bolo dhewe ayo sing wedok iki ditambani sik Pak yo tamune dibalekke sik yo bali sik rangel-angel yo bali yo mertamu sedelok wae kuning dasar penyanyi sapa wong ora kudu mela brengori gawe sulingan tak lali-lali malah kelingan a bareng mudun bahaya ayo sing mau menek do kon salat do mudun ya mohon perhatian bagi penonton jangan sampai panjat pohon atau nongkrong nang nggon salon kok ndak di tubruk reoke Seyo gambar mana aku melu apa entuk Seyo kekelase aku melu salawase karo kok sandalan buak sandale yo anggota sing ndok jero kalangan ora entuk go sandal sandale copot singgahke iya
dedek kadhapa tolong suara panggrike turaga asti rekata ayo iyo a e paman pemertate dalan dalanake pati mati kena apa mati sodosa rera ing jaja trusing gigir akare raga apa Buk jaluk apa jaranan mas